edan. Joget kok ora aturan. Sak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Aku isane joget nguncalke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene arep ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti arep ngerusak Karang Kadempel. Dasar para nyata. Sing betengi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajole ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok niki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling belum tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Ini ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal nang kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Nya, lho. Ngopo kok nya? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nya. Nya pecahan, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecahan, guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah sirahmu ya guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jeleh kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina mung nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, cekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 taun aku, sumpah. Nyo. Weh, tenanan apa? Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Ya guys. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Watane isih kuat aku isih gelem. Ya. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyagene. Nyag wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya, aku ki pangeran pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisiki kowe batur, aku disik ana. Nya ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kok nya ayo. Kuwi ngapa tawa apa ngapa kuwi? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nya ayo. Mburi wae nya ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nya, isa aku ya iya kok nya. Ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Padange cah kendel isih. Oh iya tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sih nyok, sampean pangeran pati tak punjung nyok. Nek pecah, kowe lha domongi kok iki 3 tahun tak pecah kira tau pecah. Nyok, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyok, malah tok entengke patiku nyok. Pecah sirahmu, nyok. Kowe iki domongi ngeyel gak wis to? Lho, wis e, lho.
Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit ki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok muli ra krasa. Edan. Wo, celeng tenan. Wah, wis ngantem to. Wis. Meneh ora? Ya meneh kene. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho. Ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora, kaget ya ora. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modal iki. Iki adil ora kok modal adil. Ya, aduh, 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 aduh. Aduh, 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 duh. Ora cerewet wae. Gek ngantem. Aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Kowe kabari sik sadurunge. Yo piye. Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhuse pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Tenane asli takono Petro. Wis rasa wae. Wes. Utang loro rasa. Kene. Wah, modal tenan iki. Aduh. Siap. Wis. Akene mung semono. Wah. Gile, ayo mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jeneng aku. Mati jeneng kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kuwi. Ayo kene gentenan. Yo. Nah, lho. Nah. Ping 3 lho kowe. Yo. Kene. Ya jajan. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sih. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Waduh. Kurang pisan. Iya. Iya. Ta. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dur. Kok nglekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape Kurawa sapa? Aku. Sing ngakon Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa, bocah semene to nek ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir nih. Penyakit kowe. Kurawa tak ketapi kok ngerampok utawa kok ngrusak karo ngademel iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora nek. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa?
medeni tak omong. Aku ini wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Cek aku mbok udu, Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki rame mangan wonge kelakoni tak omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana aja tak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Ora perdu lemah jantung. Arep lemah lempung sak karepmu. Kowe paham ora? Karang Jempol iki ora duwe salah ora diluput karo negara Ngastina. Durna arep boyong Semar kok wong Karang Jempol dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Aku wegah aku. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora? Keprok watu apa semaur? Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih. Senggune dalem Pak Guru. Kelas piro, Lik? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Nginjen roke Bu Guru. Murid kok nginjen rok? Rok di PP. Ketok apane? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si sapa jenenge? Nela Gareng. Nolo Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Wis ora gawe nyanyi, mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Iya ta kowe. Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apa mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhane. Ngono. Mentok tak kandhane. Bebek, ganti bebek. Bebek atus sekali, ngono wis. Bebek atus sekali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wis nadane sak karepmu. Bebek. Anggere meneng buandem watu kowe. Atus kali mung nututi sabun wangi-wangi. Eneng kandang wae. Dik Pate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki Pate, bebek. Ngisen-isen ki. Pati yang ratu, gong binatara kok nenggalan nyanyi bebek adus kali sak dhewe. Taran mboten. Bebek adus. Bepate. Kula malu lho. Kula isin.
Kula lingsem Dik Pati sampeyan niku piyayi luhur wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sanegara nembah kabeh karo sampeyan kok bebek sapene dhewe. Ampun kaya ngoten ta Dik Pati? Bebek. Oh, manjan kandhan-kandhane ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kakang Duna pripun Pati? Sengara iso ngalahke Panakawan. Kecak mental cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantuning Iwang Pikulun Pandya Betari Durga, ontring dandang manguri. Mangga Dik Pati. Semareka den prayitna semuriris eka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Wetro dalem Pak. Barang kadempel wis padhang. Nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwandarawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa, aja ming 5. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalawan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih. Sowana ning Mandura, Sinuwun Mandura aturana tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana Sinuwandarawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Nggih, Pak.